Arido mawar mangapura murwurahan pengarane ngajurit maguru kongso tata kadya putula war panjriting turangga hesti kata ingkang tojo layu sepit kadangku Yayi Setyaki ngarep ruci aja kaget siadi tak timbali ning alun-alun negara Wirata kepareng nyadong dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna gawe ingkang arayi ngarep ruci pun tambak yuda pareng kula nyadong dawuh Koko Prabu Setyaki wonten timbalan mesti wae tuwuh tandha pitakon saka sajroning atimu kenapa anggonku mudhun saka kedhaton negara ing Wirata sajak kaya ngemu wigati kasinggihan estunipun ingkang rayi arsa matur wonten kersanipun Koko Prabu Ndrawati nanging boten wantun wekasan tan bangkit pinampeng aturipun ingkang rayi pun Setyaki nyadong dawuh Koko Prabu mangertiya kalamunta para Pandhawa wis bakal kaleksanan anggone nganakake duta saka para Pandhawa ingkang ana kejaba ya kuwi panggaweaning duta saka para Pandhawa sowan ning Raja Negara Ngastina ingkang wigati ngelingake kelawan Ratu Ngastina ya kuwi Yayi Prabu Jaka Pitana yen to pancen Yayi Prabu Jaka Pitana mbreguguk ngutha waton ora kestu maringake sarta nembalake negara Ngastina apa dening amarta ning panguwasane para Pandhawa teges perang gedhe Bratayuda ya jangkaning jagat iki ora suwe meneh bakal kelakon. Oh iki mongko para Pandhawa wis kelakon nganakke duta rong rambahan lah pun Kakang sing dadi jangkepe teges wektu dina iki pun Kakang laksanani minangka utusan saka para Pandhawa pun Kakang dadi duta ingkang kaping 3 saka para Kurawa saka para Pandhawa lajeng kersanipun Koko Prabu kados pundi ngerti ya Yayi kadiwaran kalamun para Pandhawa nalika semana wis utusan kelawan duta ingkang sepisan ingkang ana kejaba mung Bibi Kunti Talibrata ingkang nalika semana ngelingake marang Prabu Duryudana malah gagal wigar ora entuk karya malah Bibi Kunti Talibrata dioman-oman dening Kurupati wekasan nalika semana geget pingget arasaning manah ya penggaling Bibi Kunti Talibrata wekasan ora kestu kondur ning Wirata saiki manjing mapan ning kadipatening Panggombakan ping pindhone para Pandhawa utusan duta ingkang kejaba mung nalendring Pancala Radya ya paman Prabu ing Cempala ya paman Prabu Drupada ya paman Prabu Sucitra ingkang nalika semana uga ing pengangkah bakal ngelingake kelawan Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana uga gagar wigar ora entuk karya malah nalika semana paman Prabu ing Pancala malah mestakane digabul boga nalika semana mestakane Kanjeng Maman Prabu Pancala dibiuki sega karo Ratu Ngastina. Inggih, ora sangguyu. Perkara wadi kok tok geguyu. Kersanipun. Banjur ingkang pungkasan lagi wae pun Kakang nampa dawuh saka Kanjeng Hyang Maswapati ing Wirata kalamunta pun Kakang wektu dina iki kapatah dadi dutaning para Pandhawa. Kinarya ngelingake sartane nanjeke sepisan ya klebu ingkang pungkasan merga wahyu ditapsara ingkang wis pun Kakang tampa iki Setyaki mula kang saka kuwi pun Kakang jaluk dawuh lawan Siadi digege mangsane digelak wancine Siadi kudu sak biyantu marang pun Kakang Yayi Garbaruci
kagiat risang kapirang urinang kul kinembet kempet dosang repnaning bawono waduh kok Prabu boten wonten atur sanes kejawi kula namung sendika dateng menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Ndrawati malah sak mangke kula kadhawan dados utawi kula kadhawan tumindak nglampahi menapa kemawon kula lair lan batos boten badhe awel lair lan batos gesang kula menawi kedadipun kelasaken kula toh nyawa kula toh pati kinarya kamukten lan kamanganing para Pandhawa lan kula sagah awit sampun dados prasetyaning manahipun ingkang raying Garbaruci samangke mbok menawi ki jagat nyekseni dinten mriku prasetyaning Setyaki jagat pangestu wayahu Bathara jagat ora ngira teka gedene semono ngatresnanmu kalawan mun Kakang ingkang kaeka kula menika estu tresna kalawan Koko Prabu Ndrawati jernyatanipun paduka nalindra ingkang kula asi lan kula beteni lan kula sembah iya lajeng ingkang kadwi kula menika mbebela dumateng tumindak kautaman pramila kula boten ikhlas menawi negari Ngamarta dipun sita kalian pihak Kurawa ya wis yen mangkono sisan dene Siadi bakal pun Kakang dawuhi Kurawa menapa kula kedah satata gelaring baris Purwadibala saking negari Ndrawati ora perlu tangkira nanging Siadi mung bakal tak dawuhi Siadi mung bakal tak patah dadi wujuding kusir kula kinen dados kusir iya nanging mangkene dudu kok kusir ingkang golek pangan golek sandang babar pisan dudu nanging anggone Siadi garep Boruci madeg kusir iki kusir ingkang kewajibane ngreksa marang reksa niku ngreksa teges njaga kelawan dutaning agung saka para Pandhawa mekaten iya menawi kula namung sendika ndherek menawi kula kedah kapatah dados gusiripun Kanjeng Koko Prabu Ndrawati iya marata diake kowe tak paringi tetenger ya kusir aran kusir Kyai Daruki iya kula tau tate mireng jeneng niku Daruki niku dahar turu ayo nek ngaten kula namung sendika ndherek marata diagi sawisna kreta pusaka Kyai Jaladhara pun Kakang bakal tumuju ning Praja Negara Ngastina nyuwun pamit tamping pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki
nalika semanten nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kadharaken dening ingkang rayi nenggih Senopati Ndrawati Sang Raden Harya Setyaki nalika semanten Gyonite kreta aran Kyai Jaladara anenggih kreta kencana ingkang tretes emas mutiara Jamrut sriyantane yasaning Sang Hyang Bathara Wisnu nalika semanten tinarik kuda cacah sekawan ingkang awarni abrit pethak cemeng lan kuning ingkang dados rambanging jagat nalika semanten Gyomesat wonang kreta tinarik kuda angambah dirgantara kebat kaya kilat kesit pindha tatit tuwingulan saking antariksa kaya daru tarungan tanah sae jawi namung wujuding jawata catur ingkang mrepeki lan nata Ndrawati mau Kenarya wangsit pindha kombang pindha kombangi sepa matu sarine awang susu angin nganti nggone damel kaget sotanipun ngabdi punata Ndrawati teka mboten mangling jawata cacah catur iwang pikulun Narada iwang pikulun Kanwa iwang pikulun Janaka kelawan iwang pikulun Rama Panasa ingkang mrepeki lan unggiwanipun ingkang abdi pun Sri Bathara Kresna pukulun kemarin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun rekencang marudayang Pak Makmong bobolong kali codhe sapa sing gawe nangka buasak dikabyok kari betone lodolo Yaya Kresna jeneng para ngaturake bekti lan manjran ulun-ulun tampa mbiya liwat pangestu ulun tampanan nata Ndrawati ih pukulun sampun sanget anggen kawula pundi ya pukulun kan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk
Ya yen Tandrawati ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana nggih. Iwang pikulun Janaka kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya yen Tandrawati ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Iwang pikulun Rama Parasu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Wah ya Tandrawati Kresna jeneng kita terbukti lan panjenengan ulun ora lewat pangestuku wae tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi pukulun. Damel kaget teka Jawata Catur merepeki kelawan ingkang abdi pun Sri Bathara Kresna. Nyadong dawuh pukulun. Iki ngene ya Kresna. Yektine anggone para dewa cacahe 4 merepeki kelawan jeneng para iki mboya kok saka kekarepaning para dewa cacahe 4 iki pribadi babar pisan dudu. Nanging pancen nalika semana anggone panjenengan ulun kadherake dening Kanwa Janaka betine Rama Parasu iki merga pancen wis nampa dawuh saka Iwang Pikulun ya Adi Guru Manikmaya ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang nalika semana kinarya nyekseni lumadining ya kuwi dutaning agung anggone lumaku nindakake darmaning adil sak biyantu kawan para Pandhawa. Mula kang saka kuwi ya nggih. Aja kadhati kajeron manampa ora kok diteges para dewa bakal cawe-cawe bakal melu-melu kelawan jangkaning jagat babar pisan mboya. Mboya. Para Pandhawa merga para dewa mboya dikeparengake cawe-cawe ya kowe perang gedhe Bratayuda mula kang saka kuwi nalika semana Adi Guru utusan kelawan ya panjenengan ulun Kanwa Janaka padine Rama Parasu kinan nyekseni kelawan jeneng kita. Anggone sak mengko bakal nanjake kahanan marang Ratu Ngastina ya Prabu Jakapitana. Yen ta iki mengko ngasih Ratu Ngastina masrahke Bali wujude negara Ngastina teges perang gedhe Bratayuda bakale murung sartane ora bakal kelakon. Iya. Nanging kosok balene yen ta Ratu Ngastina sugeng adreng kuwi negara Ngastina ora gelem balekake panguasane para Pandhawa. Ya teges perang gedhe Bratayuda paripaksa kudu nglakon nggih. Mangkono Kresna. Tatkala narapa Kresna tan tula sanyakra ring Sang Janawi Suta. Iya. Ingkang wayah pun Tandrawati sampun saged nampi sabda pandika saking Iwang Pikulun Narada. Iya. Tumilih sak mangke menawi estu paduka badhe nyekseni dumateng anggenipun ingkang wayah pun Kresna badhe nanjaken kawontenan dumateng Yayi Prabu Jakapitana. Lah sumangga. Sak mangke para Jawata Catur sekalian kula dherekaken kula suwun supados nunggal sak rata wonten kreta Kyai Jaladara. Mangkono Kresna inggih pukulun ya. Yen mangkono ayo ulun dherekake nggih, ulun dherekake.
wangening pamyat busana sutra kang maneka warna maneka warna renggeng kencana ratna bendera layu komite sintrang pandra sing rupa serna kumaraning mangyan kumlebeting tujo prasta kayogan rapal puspita anjraing oron mawara kadya penganggen kukilan dar sumebara wasya lumampah kereta kejel turu bidal saking negari Wirata tumujaning negari Ngastina nalika semanten ingkang dedreg madaning pasewaken negari Guru Janggala nenggih nata ing Ngastina ngawontenaken marepatan agung Sreba Sangya para pujangga brahmana tuwin pinisepuh nalika semanten konjem tintriming waradaya nata ing Ngastina kinanthi tapusaya
ning kenteleng kalbu pambukaning warana taren jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tamra ganggang awito denceng-dencengan Diwang Sukmana Pangadilirwi ono sasmi tanding sejagat wasisaning Bathara nun manggi Kanjeng Hyang Bisma Hyang Resi Bisma boten kantun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka Kanjeng Rama Prabu Salya Bapa Nembandurna Kakang Adipati Karna utaminipun Paman Pati Arya Sengguni sampun ngantos damel kagiat dun kujiwaning manajing Antika Sami wonten ing abdi ipanjenenganing Senan Alindring Astina pun Prabu Duryudana amiji rawuh ing Antika Sami wonten praja negari Ngastina samangke Kanjeng Hyang wong Mas Nama Sidam saring bawana langgeng ya putra Prabu Jaka Pitana amiji kelawan sowanipun Hyang ing ngetal kandha nggih senajan to dikaya ngapa mesti wae gawe kaget sotaning wong asepuh jernyatane iki dudu dinaning masewakan teka padukaan putu Prabu Jaka Pitana amiji kelawan suwane para pujangga sartane para pinisepuh ana wigati apa nuwun sewu nggih sampun ngantos damel kaget tuwin sampun ngantos samangke kula matur nyuwun dawuh tuwin nanjaken nungsung pawarta menapa ingkang dados wigatosipun anak Prabu Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan sampun ngantos samangke damel cuaning penggalih paduka Angger Prabu pramila samangke kula aturi paring dawuh nggih Angger Prabu Duryudana Yayi Prabu nuwun mangke ingkang raka ing ngawangga ingkang kajibat dados senopati tartentu kemawon kula sagah sartanipun prasetya wonten saklebeting manahipun ingkang raka ing ngawangga babagan anggen kula badhe nglabuhi tuwin sak biyantu dumateng kadang kula ing Astina wonten menapa Yayi nuwun mangke sinuwun damel kaget setanipun ingkang paman ing kepatihan nuwun sewu nggih mbok kula tak midhanget sabda pangandikanipun Angger Prabu Jaka Pitana wonten wigatos punapa teka sakmenika sanes dinten ing pasewakan teka ngawontenaken pasewakan kawula nun ya jagat pangestu ngoro nuwun mangke nggih sewu-sewu lepat aturipun ingkang Rama ing Mandaraka kula diageng pangaksami awit nuwun sewu kula menika ngrumaosi kula jejeripun tiyang sepuh kula ngrumangsani nek kula niki mesti menawi wonten perkawis punapa dumateng anak kula senajan nuwun sewu
padukuan Prabu Duryudana menika anak mantu kula. Nanging sampun kula rengkuh kados dene anak kula dhewe nggih. Pramila sumangga. Kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa sak mangke teka nglempahaken sangya para pinisepuh jagat pangesunggara. Durwangi Kanjeng Rama Prabu Manduraka. Sayekti anggen kula nglempahaken sakjanipun para pinisepuh mriku. Awit sangka bebek jibak bingung kenganglengan manahipun ingkang putra. Mboten saged bangkit pinambeng. Aturipun ingkang wayah pun Duryudana Kanjeng Hyang. Kula menika bingung menggalih kados pundi sak mangke anggen kula badhe atur wangsulan dumateng duta agung saking para Pandhawa. Ingkang pungkasan inggih duta ingkang sak mangke mesthaken perang ageng Bratayuda dumados menawa boten. Lho apa para Pandhawa wis ngutus sartane wis matah duta ingkang kaping 3 iki nggih Putu Prabu Jawul. Yatanipun ingkang wayahipun Jaka Pitana sampun nampi nawala saking negaring Wirata bilih samangke Koko Prabu Ndarawati ingkang kudu dados duta. Minangka ngemutaken ingkang wayah Ngastina Jovi panjenengan gagas panjenengan penggalih ning atasipun kula mriku Nalendra Gung Pinethara kula mriku Nalendra kula mriku mboten kateges kula mboten eling teka kula badhe dipun emutaken kaliyan Koko Prabu Ndarawati lepatipun kang wayah wonten pundi kleru kula napa Kanjeng Hyang. Kusik nggih kusik bareng pun yang midhanget pangandikane Putu Prabu Jaka Pitana ingkang mangkono mau jebul tinemune lereke Putu Prabu Duryudana kuwi mung bingung. Kepiyanggone Putu Prabu bakal atur wangsulan nglawan Kadang Ndarawati ya Putu Prabu ya Kaki Prabu Kresna. Mangkene ya nggih mesti wae nadyan to poneyang iki ora disuwuni dawuh sartane ora ana atur ingkang ngeduga paduka angger Putu Prabu Jaka Pitana dawuh kelawan poneyang supayane poneyang matur nanging poneyang iki jejere wong tuwa mesti wae mangerteni kelawan apa kang dipenggalih kelawan kang luwih enom luwih Putu Prabu Duryudana kuwi suwijining nalendra ingkang mesti wae ana suwijining perkara apa wae mesti wae tindak sapecak tansah tarena ngersanipun ing ngetal kandha. Mula kang saka kuwi aja kadok ati kajeron panampa aja mbok tampa kanthi lara ati ya nggih Putu Prabu. Pone ing ngetal kandha mung arep matur yen to sejati antarane Kurawa lan Pandhawa kuwi sayekti padha-padha le turas Barata, padha-padha le trah Barata. Padha-padha le getih Saptawarga. Ya mung wanti-wantine poneyang ngetal kandha, poneyang iki mung njaluk supayane Putu Prabu Duryudana ngeman kekadangan antaraning trah Barata utamane Pandhawa lan Kurawa aja ngasih perang gedhe ingkang aran Bratayuda iki mengko dumadi. Mula yen to pamarayogane poneyang ngetal kandha nggih tak jaluk kanthi banget negara Ngastina sakwutuhe sartane negara Ngamarta sakwutuhe poneyang njaluk balekna ya nggih balekna kondurna ana ngarsaning para Pandhawa jernyatane wong atuwamu Prabu Dastarastra kuwi mung nampa titipan saka ngarsaning Prabu Pandhu Dewayana nalika sadurunge seda mula kang saka kuwi poneyang njaluk kelawan paduka Kaki Prabu Duryudana supayane aja ngasih mengko ana daret antarane Pandhawa lan Kurawa. Iya nggih, nuwun sewu. Nambahi pangandikanipun wa Panembahan Bisma ngetal kandha babagan negari Ngastina lan negari Ngamarta ingkang dipun suwun supados sak mangke dipun pasrahaken lan dipun kunduraken wonten mangasipun para Pandhawa. Kula namung badhe nambahi sekedhik mawon, sekedhik mawon. Rama Prabu Mandura kados pundi? Mesti mawon paduka angger Prabu Duryudana bingung
menawi negari Ngastina dipun kunduraken dhateng pangaosipun para Pandhawa, negari Ngamarta ugi dipun kunduraken dhateng pangaosipun para Pandhawa, lajeng Kurawa satus badhe mapan wonten pundi? Anak ngaten to nggih. Nggih. Nak nggih. Sengara kelakon ning atase Kurawa menika satriya-satriya agung. Panjenengan menika Nalindra Gong Binetara. Mosok nggih badhe ngontrak to nggih. Kurawa menika kathah kadangipun. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama Prabu Mandura kados pundi? Lah nuwun sewu. Kula menika ngrumaosi gandeng kula niki wis sepuh, kula niki wis tuwa. Nek kula dadi Nalindra, nek kula tesih mimpin sangganing para kawula wonten Praja Negaring Manduraka, gandeng raga kula pun sepuh, penggalipun ingkang Rama menika ugi saya tuwa saya sudha. Pramila nuwun sewu. Sakmangke kula lila legawa lair lan batos negari Manduraka kula pasrahaken dumateng anak Prabu Duryudana, lajeng kula badhe lereh ke Prabon. Kula sakmangke badhe ngracut busana Kanalindran tumuli angrasuk busana kabrahmanan kinarya nebus dosa kula nggih. Nalikanipun kula nyedani dumateng para sepuh kula. Mekaten. Pramila sumangga negari Manduraka dipun ginakaken dening Marasata Kurawa, bakenipun menika lho empan papanipun perang ageng Bratayuda menika sampun ngantos kelampahan. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama Prabu Manduraka. Nek pendapat kula ngoten niku. Pamrayogi kula ngoten niku. Duka sanese Dur mangke Bapak Rebandruna. Kula wonten dawuh nggih. Dawuhipun Bapak Rebandruna ing saka lima kados pundi? Oh, nek kula gampang mawon, Mboten sandadak sampeyan menika nglenggahi negari Mandura. Menika nggih sae. Menika dadosaken tujuan ingkang sae. Ancas gegayuhan ingkang prayogi ing atasipun ingkang Rama Marasepuh ing Mandaraka badhe masrahaken negari Mandaraka. Sakmangke badhe kaprasrahaken dumateng para sata Kurawa. Awit ingkang Rama ing Mandaraka badhe lereh ke Prabon tumuli ngrasuk busana kabrahmanan. Ning nuwun sewu. Ingkang bapa menika nggadahi pamrayogi nggih. Prayoganipun ngaten nggih mawon. Kajengipun adil pun kaya sing biyen-biyen pun kaya sing kelakon. Dijolke mawon. Dipun lintu tegesipun kados pundi? Dipun lintu dijolke menika para Pandhawa mapan wonten Praja Negaring Ngastina, lajeng para Sata Kurawa mapan wonten Praja Negari ing Ngamarta. Menika pamrayoganipun ingkang bapa ing saka lima. Mekaten pamrayoganipun Bapak Rebandruna. Iki, monggo menawi angger Prabu Basukarna nggadahi pamanggih sanes, nggih monggo. Nuwun sewu Yayi. Kakang Adipana kados pundi? Menawi dipun paringaken ingkang raka ing Ngawangga badhe sumela atur kula badhe majangaken kula sowan. Kasumanggaken jenengatanipun mriku dados wewenang Paduka Kakang Prabu Karna. Capeng Karna mawingis katon lir landheping Trisula. Nuwun sewu. Mbok bilih aturipun ingkang raka ing Ngawangga sakmangke badhe dipun anggep lancang nggih monggo. Badhe dipun anggep ingkang raka ing Ngawangga mriku mboten gadhahi tata krama unggah-ungguh tuwin subasita dhumateng para sepuh nggih monggo mboten dadosaken suwijining perkawis mboten dadosaken geganjelan lan gelaning manahipun ingkang raka ing Ngawangga. Sring Astina Maha Prabu Duryudana
Dwaring sun Warakudara den pareng alun ngandika Ong ya jagat pangestu kula Rama Prabu menika atus pundi malah saja Kakang Prabu karena kogel-kogelan panahipun wis ben anumpun kajengipun bocah ora kena kandhane kok ginanipun menapa mapan wonten negari Ngastina ginanipun menapa dipun patah dados senopati kalenggan senopati mboten wonten ginanipun iki ning atasipun kula menika lho nggih kula niki mara tuwane kula diwaneni napa meneh nuwun sewu amit sewu namung panjenengan lha napa malah sakmangke namung badhe mbabar wirang Ratu Ngastina prayoganipun pun dipun papak praptaning dutaning agung kula sampun midhanget swantening kereta ingkang mrepeki wonten kedaton negari Ngastina paman kula aturi mrepeki marang Arawipun Koko Prabu Ndrawati inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan nggih dados satus paman tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta ngaturaken pambagya harja kasugengan
Arawipun Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna inggih ingkang minangka dutaning agung saking para Pandhawa. Koko Prabu Nunamit pasang kali mantap tinebena ngaduri dumawing tawang tuwang linepat ing tolak manu. Yayi Prabu Jaka Pitana kawula nuwun inggih. Awit berkah pamujinipun Paduka Yayi Prabu Duryudana mapan wonten negaring Astina ingkang raka ing Dwaraka. Pinaringan karahayon widodha sawanipun ingkang raka ing Ndarawati mboten manggalangan setunggal punapa tuwin Pambagya Raja sampun kunjuk wonten ngersanipun ingkang raka. Mboten langkung ingkang raka ing Ndarawati ngaturaken salam taklim tuwin pudya pangastawa kula mugi kunjuk. Sampun sanget anggen kawula tampi damel bumbung cumeplong rasing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Inggih Yayi. Maratane Kakeh Prabu Ndarawati nganti marang Karaharjan nggih Kakeh Prabu. Eyang Resi Bisma Ketal Kandha wilujeng sowan kula ngaturaken sembah. Lho. Lah kok teka Nalendra ngaturke sembah marang Pendhita Ngetal Kandha. Nuwun sewu. Jer nyatanipun kula tinemu taruna lan Paduka Sang Pinandhita menika inggih dados pepundhen tuwin sesembahanipun. Ingkang abdi inggih ingkang wayah punata Ndrawati. Ngono nggih. Ya tak tampa tiba sepadha-padha Kakeh Prabu. Lole kenthos waru gembal manyar-manyar dok ning dungkul wana alas dadi wana. Anak Prabu Ndarawati, Bapa Prembandurna. Nggih. Sampun le gumujeng sampun. Nggih. Sangka seneng kula nampi rawuhipun dutaning agung saking para Pandhawa kok nggih. Sampun. Menawi mengke ngancing dos pundi? Mboten. Niki sehere anyar kok sehere. Nggih. Kasugeng nggih wilujeng Bawa Remban. Aku yo tak melu guyu aku. Angger Prabu Ndarawati wilujeng rawuhipun Paman Prabu Mandaraka wilujeng sowan kula Paman. Ah inggih syukur. Nuwun mangke. Sewu lepat aturipun ingkang rayipun Jaka Pitana diagem pangaksami Koko Prabu. Yayi Prabu Jaka Pitana kula wonten timbalan. Sampun cetha nawul ingkang kula tampi saking Nayaka Praja negari ing Pirata inggih kawon Patin Dirbita. Bilih samangke ngaturaken nawala dumateng ing rayipun Jaka Pitana ingkang sawasipun Duryudana kinen tata samapta ing gati sawega ing diri anampi rawuh podukan Jengkoko Prabu ing Ndarawati minangka dutaning agung pramila samangke gandeng ingkang rayi sampun satata kula aturi paring sabda pangandika. Yayi Prabu inggih. Saderengipun sawanipun ingkang Araka ing Ndarawati ngaturaken sembah saking kadang-kadang Paduka. Inggih menika pun kadang-kadang kula ing Wirata sakmangke inggih menika pun kadang-kadang kula pun para Pandhawa gangsal kinen katuraken wonten kersanipun Yayi Prabu Duryudana. Ngaturaken panuwun teka tasih mut kalawan kekadangan. Inggih. Ndungkap angka kalih Yayi Prabu. Mboten wonten wigati sanesipun kejawi kula namung badhe nanjiaken. Menapa sakintenipun Paduka Yayi Prabu Duryudana sakmangke tetep cukeng adreng lan ngukuhi praja negari. Ngastina mboten kondra wonten panguwasipun para Pandhawa menapa malah kosok mangsulipun negari Ngastina kaliyan negari Ngamarta sakmangke badhe dipunaturaken wangsul wonten panguwasipun para Pandhawa. Sakmangke kula namung sumedya ndederek dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Yayi Prabu Duryudana. Menawi negari dipun masrahaken kula ngaturaken panunggun tanpa windan. Jer Paduka Yayi Prabu Duryudana sampun saged ngeman kekadangan Yayi. Nanging menawi negari Ngastina mboten dipun konduraken, duh eman saestu
menapa ugi badhe kelampahan perang sedulur antawisipun Pandhawa lan Kurawa, Yayi Prabu. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya jagat Wangestunggara paman dari semburi kados pundi? Nggih mangga. Nek cen pengin tentrem nggih negari diwangsulke, negari dikundurke teng panguwasipun para Pandhawa. Ning nek pengin gecak perang nggih mangga mawon nggih. Inggih gadhahi wewenang inggih menika babakan abang ijuning kawontenan Praja Negari Ngastina menika namung paduka Anggir Prabu Jaka Pitana. Prabu wonten timbalan. Sareng kula petang, sareng kula penggalih, kula gelar lan kula gulung. Menawi ngantos sakmangke ingkang rayipun Jaka Pitana ngukuhi negari Ngastina tumunten perang ageng Bratayuda badhe kapan. Kula kinten boten badhe wonten kinanipun. Awit nuwun sewu. Perang menika wontenipun namung pati. Wontenipun namung tangising para wadyabala, tangising para kawula ingkang sami kelangan dumateng kadang Sinarawati, para sedherekipun, mitra rowang lan kulawarganipun. Pramila sareng kula petang kenging punapa Duryudana lha kok teka sak mangke namung ngingu ngopeni dhateng arah sembungsuhan. Sareng kula gelar kula gelung sak mangke kula langkung prayoganipun negari Ngastina kaliyan negari Ngamarta sawetahipun kula kunduraken wonten panguwasipun para Pandhawa jagat pangestu. Matur sembah nuwun sanget Kyai, matur sembah nuwun. Ya jagat pangestu ngrawayah Bathara jagat. Sumeplong rasing manahipun ingkang ngraka ing Ndwarawati. Teka sak mangke paduka Yayi Prabu Jaka Pitana masraken lan ngunduraken negari Ngamarta menapa dene negari Ngastina dhateng panguwasipun para Pandhawa. Teges menawi mekaten lampanipun paduka Yayi Prabu Duryudana taksih ngeman dhateng kekadangan larisipun Trah Barata. Kasinggihan. Nanging ingkang ngraka ing Ndwarawati namung memuji mugi-mugi ingkang dados pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana menika kala wau lahir terusing batin. Awit nuwun sewu Yayi. Anggenipun ingkang ngraka ing Ndwarawati pratonton Praja Negari Ngastina menika sakmangke kula kadherekaken dening Jawata cacahipun catur ingkang sakmangke nyekseni perang ageng Bratayuda siyos kaleksanan punapa mboten. Lah menawi mekaten menika panjangkahipun ingkang ngraka ing Ndwarawati ingkang sampun paduka ngendikaken menika mboten namung kinarya abang-abang lambe, mboten namung samudana, mboten namung lelamisan. Nanging pancen estu lair lan batos paduka Yayi Prabu Duryudana ngeman dhateng kadangan. Prakansang. Ya. Kencang marudaya mak bu bareng ali cedhe sapa sing gawe. Ya kula Duryudana. Panjenengan ulun mboyangira babar pisan mboyanyana mboyangira. Yen ta semono lair lan batin jeneng kita ngeman kekadangan lan-lantanane Kurawa lan Pandhawa ya. Yen mangkono Jawata nyekseni ya ngger perang Bratayuda ora sida kelakon. Perang Bratayuda wurung ulun kondur makayangan ngger. Ingkang rayipun Jaka Pitara Ki Cumeplong
Wondene sak mangke saged bucal raos memungsuhan antawisipun para sata Kurawa kaliyan pun para Pandhawa. Ih. Pangaten ingkang raka sak mangke nyuwun kanthi sanget Yayi. Menika namung kinarya tandha kekancingan bilih perang ageng Baratayuda. Wurung lan boten siyos kelaman. Kula badhe nyuwun sak mangke Yayi Prabu Jaka Pitana kula aturi tapak asta wonten ing Martisara ingkang sak mangke badhe kula cawisaken. Coba nggo samangke kula badhe tapak asta wonten ing wujuding Martisara. Koko Prabu. Tintreming Maradaya nata ing Astina Sang Prabu Jaka Pitana nalika semanten dupi mulat ponang Martisara inggih namala kekancingan ingkang den aturaken dening nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten nata ing Astina Sang Prabu Duryudana kaya-kaya wong nandhang sungkawa kaya-kaya wong nandhang ternyuh saklebeting manah tumuli sak mangke netesaken Ponang Waspa. Tumetes wonten ing Bantala ngantos nelesi jlambrah kedhaton negaring Astina. Nanging ewa semanten nadyanta trenyuh nanging jroning ati tansah gigit lan ngarep-arep besok apa bakal kedaden perang gedhe Baratayuda antarane Kurawa lan Pandhawa. Nadyanta ketok nangis Nadyanta netesake Ponang Waspa nanging nangising nata Ngastina penangising Sang Prabu Jaka Pitana namung tangis lelamisan. Nalika semanten ya den cepeng Ponang Martisara datan den tapak astani dening Ratu Ngastina. Ponang Martisara den juwing-juwing den suwek-suwek nalika semanten duka yayasinipi nata ing Astina Sang Prabu Duryudana wae. Mangke Partisara mboten dipun tapak astani dening Paduka Yayi Prabu. Malah sak mangke dipun juwing-juwing kados mekaten nuwun sewu wonten perkawis menapa Yayi? Bedaya apa Duryudana kuwi utawa Duryudana balekke negara Ngastina. Pancen sing kula angka perang gedhe Baratayuda duwadi. Sekawit pancen nata Ngastina masrahaken baline negara Ngastina lan Ngamarta merga disekseni dewa papat. Kula ngerti. Kula ngertos sampeyan prapta teng Ngastina niki nganti marang dewa papat nyekseni marang aturi Duryudana ning sak menika dewanipun lunga. Sing nyeksenipun boten wonten dewanipun minggat. Dados aturipun ngendikanipun Ratu Ngastina kula jabel negari Ngastina kula kuwi. Tintrem nata ing Dwaraka nalika semanten dupi midhanget pangandikanipun nata ing Astina kaya-kaya diwirangake nalika semono Giya damel karti sampe kanyipta wujuding satriya Jodipati. Niwas satur ing Madukara kang sayekti namung pangreka dayaning Sang Natakresna. Nalika semanten dupi wonten ing ngiring kananing Sang Padmanaba ana wujuding Werkudara cacah 1000 amundi gada rujakmala. Ingkang kaya-kaya arep ngepruk mestakane Ratu Ngastina. Nalika semanten ing ngiring
kananing Sang Nata Ndrawati ana wujude Sang Permadi cacah 1000 ingkang mentang langkap kaya-kaya arep ngranjap aragane Ratu Ngastina. Nalika semanten sumrepet Kang Panon dawah kalenggak datane mut Puladasena dadi royongan Ratu Ngastina wau. Aduh nuwun. Lah dadi aduh putu Prabu kena ngopo ngene. Oh, Prabu kae ngopo ngene. Sugeng rawuhipun nggih. Iya nggih paman. Pangestunipun. Nuwun sewu kok. Sajak girang gumuyu mriku. Wonten menapa? Walah. Ratu pinter kok ora kaya Kresna. Ratu lantip kok ora kaya Kresna. Pintere le nyulap. Ning atase kedaton kanan agung kaya ngene kok kula niki dhayoh lho nggih teng mriki. Nggih, kula dhayoh. Nggih, paman. Lah kok dadi ana wujuding Werkudara cacahe 1000 teng ngiring kanane sampean. Terus sing ngiring kiwa wonten Permadi cacahe 1000. Wah, mongko mentang gendhewa kaya-kaya arep ngeranjap ngeragane Ratu Ngastina. Jos ngene. Sing jos napane? Lho sampean iki lho. Ratu pinter kok ora kaya Ratu Ndrawati, ratu pinter kok ora kaya Prabu Kresna. Dasare piyayine bagus, isih enom, hayo to? Iya. Isih enom, mongko pinter olah kridaning klenik. Ha ngene. Menawi mboten Ratu Ndrawati mboten badhe kelampahan. Sampun ngantos ngalembono dhateng ingkang putra Ndrawati. Maman mboten kok ngalembono. Ngalembono niku nek digawe-gawe. Lho lah nggih, lho lah iya, anu lah nggih. Kula niki mboten ngalembono. Sing kula aturke niki nyata napa wontene. Nggih. Lho lah nggih. Ratu bagus, pinter, wasis, lantip panggraitane. Mongko garwane 3 was. Donya kaya-kaya dipek dhewe. Inggih Paman Prabu, pamujinipun. Lho lah nggih. Kula nek umpama isih enom kaya sampean, terus umpama kula wani ragate, kula nggih ajeng ndobel 3 kaya sampean niku kok nggih. Inggih. Ane nggih. Dos pundi? Kula niki umur kula niki ming tuwa. Bojo kae kaya ngapa ya ming. Kula niki pun sepuh kok nggih. Kok girang gumujeng menika kenging napa? Mbon tuwa mung kari karepe. Nek mboten dipun surung-surung wujudipun menapa menika mboten kiyat. Inggih. Nuwun sewu kok mboten melajar. Melajar pripun? Menika wau lho. Anggenipun Yayi Prabu Duryudana dados royongan kok mboten melajar nututi wonten ing kedaton. Yaine kok lari-lari nggih. Yaine kok mlayu-mlayu nuwun sewu lho. Mbok lenggah teng mriki mawon kepenak jagongan kula kalih sampeyan mboten saenten kopine mumpun seger. Ibarate nuwun sewu, nek jagongan kalih wong pinter niku ngibarate seger sing tanpa ngombe, wareg sing tanpa mangan. Inggih. Ha nggih. Ingkang pamaning Mandaraka menika prasasat mendak-mendak dina. Wah, kula duweni panjangka kapan kula iso didaya kaya Kresna. Koine rak tesih to, Nggih. Napa? Iwak nika lho, koi. Kula keri dhewe iso anteng negara Ndrawati tesih sedasa. Nuwun sewu pangestunipun sakmenika
Kula gantos lele Paman Prabu. Oh gantos lele inggih. Sampun mboten ngingah koi malih. Mboten. Koinipun menika pindah wonten ing Bonang Panglajeng menika lho. Bonang penerus nggih bonang penerus ngoten mawon mboten dibasake Bonang Panglajeng. Kalian tiyang sepuh menika gunemanipun kedah mawi Subasita. Lho lah nggih inggih. Kutute sampean tesih nggih. Nuwun sewu sampun mboten wonten. Lho, sakmenika gantos kelangenan menapa? Kula sakmenika nggadahi kelangenan pitik jago, Paman Prabu. Lho, pitik jago inggih. Bangkok inggih. Wah, sak hobi kalih kula nggih. Wah, lah kok mboten kabar-kabar. Kula niku ket riyen niku ngopeni pitik jago. Inggih. Wingi rekane sing siji ajeng kula dol. Ming kirang 4.000 kok nggih, ming kirang 4.000. Mboten sida kedaden. Akhire kula wangsul. Inggih kula nyumurupi pistorinipun Paman Prabu Mandaraka. Lah nggih kula niku gelo. Ana pakane larang lho, nggih. Pakane larang kok. Sida pitike direga murah niku. Rasane ngati kula mboten nuwun sewu tinimbang mengke gladra. Inggih. Kula niki ming arep takon. Nyuwun priksa punapa? Janjane perang gedhe Bratayuda niku sida napa mboten? Lho. Bab perkawis sida napa mbotene kula mboten mangertosi. Lho, nuwun sewu. Wigatosipun Angger Prabu Ndarawati prapta wonten Praja Negari Ngastina menika napa? Nanjaken menapa Negari Ngastina dipun pasrahaken dhateng para Pandhawa menapa dipun kukuwi dening Yayi Prabu Duryudana. Lah kamangka niki mau dikukuwi. Inggih. Sampeyan ngerti piyambak. Inggih. Negari Ngastina dikukuwi. Nggih to? Nggih to? Nggih to, nggih. Inggih. Negari Ngastina dipun kukuwi. Lah teges menawi ngaten perang gedhe Bratayuda kelakon. Lah inggih mesti kemawon mekaten. Lah nggih. Pun cetha. Lah nek perang gedhe Bratayuda pun kelakon terus niki mengke sing menang sinten? Nuwun sewu kula menika sanes dewa. Kula menika sanes tiyang ingkang saged mangertosi dumateng saderenge winarah menika kula sanes titah ingkang gadhahi kawasisan kados mekaten. Lajeng menawi limrahipun jamak lumrahipun menika menawi wonten paperangan menika ingkang menang ingkang sae. Lajeng ingkang kawon menika ingkang ala. Teges sing menang sing apik, sing kalah sing ala. Inggih, kamangka nuwun sewu. Sing ala niki Kurawa, teges sing menang Pandhawa. Lho, nuwun sewu. Lah nggih mbok menawi ngaten. Lah, sampeyan niku karo wong tuwa kok jak arep ngapusi lho. Kula niki arep wong tuwa kula niki kula jeglongke kok nggih. Wong endi mawon sing dereng tau tate kula pangan. Ing panganan teng daerah pundi mawon sing dereng tau tate kula pangan. Kula niku pun wareg mangan gembalaning jagat legiasining kawontenan. Lho lah nggih. Lho lah iya anu lah nggih. Nggih. Pun dilajengke. Inggih. Dilajengke le rembugan. Ning nuwun sewu nggih. Saderengipun perang gedhe Bratayuda menika kelampahan. Kula mung ajeng titip kalih sampeyan. Titip napa, Paman? Kula titip anak kula ing sawo jajar kalian Bumi Retalun anak kula Sedewa nika lho nggih. Nika bocah lolo mboten gadhahi wong tuwa. Anak kula pinten tangsen anake Madrim nika lho nggih. Inggih. Badhe dipun titipaken kula aturi momong. Kok sampean mboten sedih to? Lho mboten. Sedih menika rak panjenengan mawi kula mboten. Nggih pun. Bagenipun kula titip anak kula loro kembar nika nggih. Kula aturi gula wentah nika lare lolo pun. Mung niku atur sing ajeng kula aturke. Kula dugekke kalian anak Prabu Ndarawati sak menika kula sampun saged sak pejagong pun nggih. Kula aturi nglajengaken pirembakanipun kalian anak Prabu Ngastina kula tak kundur teng Mandaraka. Kula sesek manah kula nyumurupi kawonten kados mekaten menika nggih. Nderekaken manah inggih. Selamat nggih.
Anut lakuning Kurawa nguni ngeling ana patine sira risang abi manyu ong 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 le nimbali kelan Dursasana enten apa le enten apa napa Dursasana sapa ngapunten karang kula niki kembar iya jan kembar aku dhewe ra iso mbedake bur sinten Bure Srawa pun sipur ngono ya aja kaget kae aja girang gumuyu terus pundi le sajak pancen perang gedhe Bratayuda bakal kelakon merga iki mau dutaning agung saka negara Wirata wis prata ning Prajanegara Ngastina ingkang wigati nanjake kelawan anak Prabu Duryudana terus pripun kaleksanane negara Ngastina dikukuhi dening anak Prabu Duryudana. Jajar genjang trapesium persagi panjang. Segitiga sama kaki. Ora tak takon kowe iki njaga kanan negara Ngastina kok mripatmu abang, Nun. Kowe njaga kanan negara Ngastina kok mripatmu abang. Mendem. Iyalah. Bur. Iki saya tua rasaya mendha, rasaya ngandeli lek mung ibadah mah mendem. Sing tuku arak kula kok sing cangkeman sampeyan niku karo kowe pripun? Wong tua ora mikir. Lah engko rolingan kalih kula napa pripun? Ra. Ning dudu kok perkara anak Prabu Kresna sing dadi dutaning para Pandhawa. Ning napa? Sing arep tak omongke karo kowe. Sawangen. Sawangen ning alun-alun kae. Ana wujuding kreta kaya kreta Kyai Jaladara. Sawangen ning nggon pakusiran kae sapa? Lungguh petangklingan karo udut glelang gleleng gembela-gembelo sirahe. Kaya-kaya negara Ngastina ki tekem kakek moyange napa piye. Wah, la biangsa telek bungkek medhon weh. Halo babu. Asem ora. Bueno. Ora. Bocah nek murang toto. Sak geleme dhewe kaya ngono. Bungke sencake kowe kok wis padha karo mbiyen wae kowe. Rene medun parat kowe tau ndang ora ndang medun karepmu piye beh
Kakang Burisrawa. Apa? Aku methuke karo kowe. Kowe wiwit biyen nganti saiki lak kok padha. Lagak lagianmu seneng ngomben. Ae kok kancang medun. Medun, Des, medun. Rumangsane iki negarane nggone mbahmu dhewe ngono wae. Medun. Ora medun patene nang kene kowe. Yo, tak ladeni sak karemu. Yo rono yo. Kowe kaya mbiyen. Brengosmu ora tau tok cukur kandele ra jamak-jamak. Aku kok nganti tekan dengkul-dengkul kuwi. Wah, ayo. Brengose ra tau dikethok kok ngono ya melu-melu ora dikethokke karepmu kepiye kowe. Ora sakokean perceka. Aku nang kene nderekke marang Koko Prabu Ndrawati. Ora nak Koko arep nantang gelut karo kowe kok. Ngeling aku karo kowe iki jaman biyen iki seduluran. Jaman biyen aku ngeplak sirahmu, kowe gendeng ngeplak sirahmu terus awake dhewe ngombe bareng, rolingan bareng, mendem bareng, mudhar bareng, kewer bareng. Saiki apa kowe ra kangen momen-momen kaya ngono kowe? Aku wis ninggal marang tumindak nista. Alah, gumbal. Aku saiki maneg wong pujo, manembang ngersane Gusti. Tai apa piye? Aku sak diapurmu iku semuci-suci wae nyok diombe. Ora. Tukoke ngoyo-oyo. Iki le tuku ning outlet Badranaya kek. Diombe. Diombe, dibuka tutupe. Ah. Tangane nyekel gendul. Nah, cekel cek. Nah. Aduh. Ayo minimal belingan ngene iki, Manson, tequila, vodka. Nyebut merek ya ben. Sopo ngerti dadi brand ambassador. Ayo diombe. Diombe bungke. Kakang Burisrawa ora teges aku nampik kang dadi pewaringanmu, nanging aku wis ora wani. Diombe. Ora tok ombe, kowe tak puloso apa kelakon kowe tak rutuk mari peksa. Waduh. Wayo. Bungke. Kowe kok mancing mopal babaling kanepsane Burisrawa ya. Sekawit aku kowe karo pas seduluran. Kowe mung tak kon ngombe kok ora gelem ya. Nek pancen kowe njaluk tak ladeni ya, ora ladeni saisa aku gelut karo aku kene. Yo, hei, awas kowe. Aduh, oi. Oi, biar pecah dadamu kowe kaya ngene iki jalukanmu kowe arep ngomong kowe. Aduh. Tudinge kurang dawa. Pit. At. Wah. Kurang karo mendem ngene iki enak tenan.
Los ngantemu padha biyen kowe. Wit. Ayo, wit. Ayo. Waduh, aduh. Ayo. Ayo. Hot, dalah bungke durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe matek aji saya kawijayan ngampleng sirahku makpeng aku ra eling saknalika aku mbok getak tiba ning kene dasare aku ya mendem dik yo bungke aku bloko aku wektu iki ngalah aku tak mundur ya aku ning ditenono sesuk Titi Wanci perang gede Bratayuda kelakon tak bales aku males ngudi tuwa lara wirang karo dapurmu Mas ayo Kresna dikuruyo ayo Kresna dikuruyo kuruyo ayo nata Ndrawati dikepung kuruyo ayo digerobot selawe ya Setyaki mlayu-mlayu keweden ana apa Dimas? Nun manggi. Ngaturaken ketiwasan piye? Kula aturi midhangetaken lan kula aturi nyawang barisaning para Sata Kurawa sak mangke badhe ngepung dhumateng padukan Jengkaka Prabu manjingane ing kampung pun Kakang Dimas. Ayo, dikuruwal. Aja dikendhani. Ayo. Keruput, Kresna, keruput. Keruput. Ayo, dikeruput. Aja dikendhani, ayo. Oh, anu mangsane kecekel nang ana manungsane, oh. Aku tak melu ngrubut aku. Modar ora kowe, modal ora kowe. Kresna wis kecekel Kurawa ngene iki ora iso piye-piye. Mung kare tingil-tingil sikile utak-utik. Kowe golek sapa e? Paman Sengkuni ra melu ngrubut kok. Ratu ini kok tangane ambune kecil ora Jawa. Kuwi tanganku ya nyuk. Aku bal tapi ora tak aku la iso ji. Ayo Kresna dikuruput. Ayo. Dikuruput dikepung ayo. Aja enopa.
Ayo, aduh, piye iki? Oh. Digerobak, ayo. Gerobak. Dikelobat, ayo. Lobat. Nalika semanten. Ayo. Nenggih nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang kinarubut dening Sang Hyang Parasata Kurawa. Nalika semanten sanga wis bingung telenging manah. Nalika semanten giya nyenggol bedaring Kyai Kisawa. Saknalika dadi yaksa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung gedhene ngebaki jagat. Ayo gerobak. Ayo modal ora kowe. Ayo gerobak. Gedang celah. Wae ngapa itu? Wah jan. Kula wong nganti bingung ajeng gujeg sing pundi niki. Dan. Lah kok cikile dadi abuh kaya ngene iki kepiye kae? Tahan sajae Kresna kena penyakit beri-beri. Wakno kaki gajah iki Kresna lara, Kresna lara, sikile abuh. Abu. Cah. Kok kula kepoyong. Nguceket mau ku ya mangcane lah kepoyong napa piye. Wah, ngopo kowe bocah kok bengok-bengok. Kurawa rada gelem minggat. Seplake putih pamu wae kare. Bujleng iblis lanat padha cekan. Kurawa kadung ngroyo karo Ratu Ndrawati. Sengkara isa slamet uripe. Mbasan tak pitung-pitung, tak gagas, tak gelar, tak gulung. Jebul tinemune ingkang marai gorek, ingkang marai rusak kanan lan tatanan jagat iki ora ana liya kejaba mung negara Ngastina. Ora keparat. Tinimbangane mung dadi rebutan antarane Pendha lan Kurawa. Negara Ngastina ora untal malang. Oi.
negeri iki wis tau pangan sepaku. Wongane jadi bakal bukti rebutan rupaya tak ondale. Nata Ndarawati leremang ya lemah. Dadi kaya ngene iki kepiye saya? Bocah kaya ora. Ayo. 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 Wah, ceret dengkul kita kira. Pukulan rada ganggu wae. Lagi penak-penak mangan kok. Lah kok dadi sageleme dhewe jeneng kita ku ya. Aja kok negara Ngastina sing jeneng kita untal. Natian jagat saiki jeneng kita untal. Mesti sedeng tekan waduk kita. Kersanipun pukulan kados pundi? Rajuta ya raja kaya ngono ulun bakal dawuh lan jeneng kita, Ngera. Waduh. Lepat tumindhaipun ingkang wayah punata Ndrawati kula nyuwun pangapunten Bu Kulon. Ya bener neng Bu ya bener ngono ya ngono ning aja ngono. Inggih nyuwun pangapunten. Iya. Wajane dian nganti judhek kayangan Dewadha bubar mawut nyumur wikrida kita iki mau. Inggih. Prastawa dawuh kados pundi Bu Kulon? Ingkang wayah pun Kresna nyadong dawuh. Ngene ya nggih ngene. Jebul tinemune bareng para dewa catur iki mau mungkur saka negara Ngastina lah. Jebul tinemune jebulane ya tinemune. Ratu Ngastina sing aran Prabu Duryudana cukeng adreng ngukuwi yo nganti gobyos. Bingung kula. Nyumurupi kanan negara Ngastina diuntal karo buta. Nggih. Jebul tinemune dikukuwi dening Ratu Ngastina teges perang gedhe Bratayuda. Mboyasu meneh bakal kelakon nggih. Nyatanipun sampun dados pesthi ning kodrat mboten saged dipun napakaken malih. Ya. Ya mong wanti-wanti dawuh ulun bakal dawuh lawan jeneng para jeneng kita Balia ning negara Wirata. Nggih. Nanging sadurunge tumeka ning Praja Negara Wirata, ulun njaluk kelawan jeneng kita ya nggih. Bayangan Dewi Kunti Talibrata ingkang samengko mapan ning Kadipaten Panggombakan. Merga mangene, yen nganti para Pandhawa ora ketenggon, ora tinungkan dening Dewi Kunti Talibrata, sing ora bisa unggul jurita ning perang gedhe Bratayuda, mekaten pukulun ya. Paningkaten prastawa dawuh duka ingkang wayah punata Ndrawati nyuwun pamit. Ya, padha jeneng kula uga nyuwun pamit. Ulun bakal kondur mangkayangane budal dhewe-dhewe nyari sewang-sewang. ta
katiyo bengangin sumya swarane rong jaman togok kula wonten dawuh sinuwun bilung kula bos nimbali ingkang abdi pun pur bilung aja kaget wetak awe ana ing negara Guwa Simangleng kersanipun sinuwun Prabu Kala Srenggi kados pundi aku kuwi bingung Gek nggonku dadi nalendra ning Raja Negara Guwa Simangleng iki wis mataun-taun aku dadi nalendra Gung Binathara nanging uga aku durung mangerteni marang sapa kang dadi sudarmane Prabu Kala Srenggi Togok kula wonten dawuh bilung kula apa kira-kira kowe ngerti merga kondange ngakeh nyebutake kowe kuwi titah ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan lah nek sampeyan nanjihke babagan kawontenan sinten tiyang sepuhe Gusti kula ing Guwa Simangleng nggo mboten sah kakehan omong pun kula kanthi budal mawon nggo kula critani teng dalan terus mengke sampeyan kedah tumindak kepripun mengke dirembuk kalih mlaku ya Lung heeh aku arep mbok kanthi menyang endi pun to kula aturi percaya kalih Togo kalih Bilung mengke kula derekke sampeyan ngerti dhewe pirsa dhewe kena ngapa sampeyan mboten dadi siji kalian sudarmane sampeyan yo yen mangkono aku mung manut karo aturmu ayo Lung ya nganggo iringan apa iki sak arepe iler ayo sing pas tindringan lho iku ora aku nggo gamelan dhewe kok sing pas ji semono kuwi iler tandure kula dherekaken It's